itu apa? Iya. Segera. Adem ngene kok. Iya. Nek ngarep kono ya panas, adem ngene. Ngombene ombe es. Ngene karo mancing gitu. Ngene. Anggir mancing biar pelatok. Pak ya bener lah. Wis dipancingno di ben. Nggih. Penak malah diborongno. Thank you.
bakal. Apa bu? Keren nih, gimana? Bicara, kuat. Bakal terus.